persiapan Sira Barong sak lajengipun Wahyu putra budaya ingkang mijil saking laladan Sendang Dawung kalian dipunika Sekar Aji Karyoso. Ya Sira Barong kakalih kembar busanane putih arwane ya Sira Barong Wahyu putra budaya ingkang mijil saking laladan Sendang Dawung kalian Sekar Aji ingkang mijil saking laladan Karyoso Kecamatan Mangkung Oi. Wahyu putra budaya Sendang Dawung kalian dipunika Sekar Aji Karyoso. Persiapan Sira Barong salajengipun PBRC Macan Putih yang akan mijil saking Cepiring kalengan Singo Wahyu budaya Sendang Kulon. Sira Barong salajengipun PBRC Macan Putih Cepiring yang mijil saking laladan Cepiring kalian dipunika Singo Wahyu budaya. Sira Barong salajengipun PBRC Macan Putih. PBRC Macan Putih yang kan pandukanipun Bapak Sulistyo utawa pawange kalian dipunika Singo Wahyu budaya yang mijil saking laladan Sendang Kulon. Lae pokok kula kudu bisa ndulita persiapan Sira Barong salajengipun
Cakrawisma Budaya ya kang mijil saking Laladan Mentosari Kecamatan Gringsing Kabupaten Batang kaliyan Gebrimo Purwo Singolaras ya kang mijil saking Laladan Purworejo Sira barong sak lajengipun Cakrawisma Budaya ya kang mijil saking Laladan Mentosari kalian Gebrimo Purwo Singolaras ya kang mijil saking Laladan Purworejo Sira barong sak lajengipun Cakrawisma Budaya kang mijil saking Laladan Mentosari kaliyan Gebrimo Purwo Singolaras ya kang mijil saking Laladan Purworejo ya sira barong kakal ruwane kang gegirisi ya kang nembe kemawon aji rapa kang padha kalih golek mangsa persiapan Sira barong sak lajengipun Taruna Krida Budaya ya kang mijil saking Laladan Gebang kaliyan Suramanggala Sira barong sak lajengipun Taruna Krida Budaya ya kang mijil saking Laladan Gebang kaliyan menika Suramanggala ya kang mijil saking Laladan Pager Gawung Sira barong sak lajengipun Taruna Krida Budaya kang mijil saking Laladan Gebang kaliyan menika Suramanggala ya kang mijil saking Laladan Pager Gawung Taruna Krida Budaya Gebang kaliyan menika Suramanggala Pager Gawung
Prido budaya kang mijil saking lalatan Gebang kalian mriko Sula Manggawa ya kang mijil saking lalatan Pager Dawu ya sena bareng rupane kang gegere sikang nembe iki pawon aji topo persiapan sak lajengipun turangga manunggal budaya kang mijil saking lalatan kalih Buto kaliyan menika putra Setya budaya ya kang mijil saking lalatan Tawang Singa Barong sak lajengipun turangga manunggal budaya kang mijil saking lalatan kalih Buto kalian menika putra Setya budaya kang mijil saking lalatan Tawang turangga manunggal budaya ya kang mijil saking lalatan kalih Buto kalian putra Setya budaya kang mijil saking lalatan Tawang ayo iki rupane kang gegere Singa Barong yen mangap tuke dewa bondone mingi-mingi dewa braji padhe wak trongkong matane sak terbang-terbang yo kaya wujude manunggal budaya ya kang mijil saking lalatan kalih Buto kaliyan menika putra Setya budaya ya kang mijil saking lalatan Tawang Singa Barong sak lajengipun manunggal Sima Laras ya kang mijil saking lalatan Sidomulya kaliyan menika Aji Laras Trate Mulya Singa Barong sak lajengipun manunggal Sima Laras ya kang mijil saking lalatan Sidomulya kaliyan menika Aji Laras Trate Mulya manunggal Sima Laras ya kang mijil saking lalatan Sidomulya kaliyan menika Aji Laras Trate Mulya manunggal Sima Laras ya kang mijil saking lalatan Sidomulya kaliyan menika Aji Laras ya kang mijil saking lalatan Trate Mulya
ya iki wujud ing sira bangun kanggo girisi persiapan Singo Barong sak lajengipun Trenggono Sekar Anop ya kang mijil saking lalagan kan Hilango kalian punika Cahya Lestari Budaya ya kang mijil saking lalagan Penaruban Singo Barong sak lajengipun Trenggono Sekar Anop ya kang mijil saking lalagan Kadilangu kalian punika Cahya Lestari Budaya ya kang mijil saking lalagan Penaruban Trenggono Sekar Anop ya kang mijil saking lalagan Kadilangu kalian punika Cahya Lestari Budaya ya kang mijil saking lalagan Penaruban Singo Barong kang gegiri Syarwande ya kang ireng warnane Trenggono Sekar Anop ya kang mijil saking lalagan Kadilangu kalian punika Cahya Lestari Budaya ya kang mijil saking lalagan Penaruban persiapan Singo Barong sak lajengipun Singo Kusuma Jaya ya kang mijil saking lalagan Kalirejo kalian punika Ato Wijaya kang mijil saking lalagan Ngasinan persiapan Singo Barong sak lajengipun Singo Kusuma Jaya ya kang mijil saking lalagan Kalirejo kalian Atmo Wijaya ya kang mijil saking lalagan Ngasinan
paringi dalan nggih. Aja ngadangi dalane. Amit paringi dalan, paringi dalan. Singo Kusuma Jaya. Ya Kang Mijil saking Laladan Kalirejo. Kalian nggih menika Ato Wijaya ya Kang Mijil saking Laladan Ngasinan. Barong sak lajengipun turangga laras ya Kang Mijil saking Laladan Galih kalian Gembong Ami Jaya ya Kang Mijil saking Laladan Rejo Sari Singo barong sak lajengipun turangga laras Galih kalian menika Gembong Ami Jaya ya Kang Mijil saking Laladan Rejo Sari Laras Galih kalian menika Gembong Ami Jaya Rejo Sari pojok mentangan maneh le yen ora kesandung Singo barong sak lajengipun turangga muda Oman Sari kalian menika turangga putra Birawa ya Kang Mijil saking Laladan Rawa Branten